ing mangkin ndungkap pangging pinanganten kekalih kapratitisaken dening Sanggarya Semanten Flow Make Up MUA saking Laladan Pule Karangturi. Dene sawetawis ingkang keparengan nyawisaken uba rampe panggih temuli kasuwun daya-daya siyaga. Dening mangke pangging pinanganten kekalih lamun Tocinandra Panyayah Cantaka kang lagi lelumban jroning warih. Wus ndengkap wahyaning mangsa kala dumawing kudrat tumibaning pepesthen jinangka dening Gusti ingkang Maha Linuwih. Siji pesti loro jedhe telu wahyu papat pangkat lima donya sanyata kridane manungsa datan bisa angwahi marang purbaning kang maha kawasa kridane ati tan bangkit hambedah marang putaning pasti sinaratan pandonga barakallahu laka wa barakal alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Mugeng mangke Gusti tansah nurono barokah tumrap pinanganten kekalih sumrambah ingkang sami rawuh sarta tansah dipun manunggalaken wonten salebeting kesaenan. Kawis tinggaling mangke silat mojo pinanganten putri sakala hamiji imring ngampianira pinanganten jalu kang wis paripurna anapak tigan mawi tirta maning ya tirtaning panguripan kinarya pratandha yekti baktinira marang guru lakinira donya prateng dalahan. Mila datan mokaling mangke wonten titeng Gusti kang sipat jalu kalawan wanudya ingkang dya semengkongan cek ing alamadya mestuti marang ila ijaring ila ingkang tasih sinandhe ing akasa jinembana ing maruta sarta ingkang tansah amulat marang endah edining budaya tulus ndungkap paripurna sakoling mangke daya dasman sindur meringkang ibu tinuntun meringkang Rama lamun Tocinandra katingal moyo-moyo rinaras jroning kandha. Alang-langing ramyang sasongko gumenyar mangkin tanpa
palogon laguning lekas lukita linuding kidung alang-langgeng ramyang sasongko gumemyar mangkin tanpa siring monggo kadang pisan Sutrisno tumrap mangki kepareng daya-daya anda derek paring donga pasti dhateng Kang Putra ingkang sampun kepareng singkaring tataran monggo kadang pisan Sangge para tamu